reko. Lek kowe ora ngerti, kowe ndak ngerti. Apa to sebabnya aku ndombani kula wangsa. Awit aku milih paluban patih ing kraton Tandes. Kowe milih patih kraton Tandes ya. Bisa. Waton Gendrutul Jengkelang dadi batang. Yen ngono ayo tempoke Aja sumbang.
Sura Sekti. Mula saka kowe yen durung ngerti wangkene Gendro Sekti, aku durung percaya mewah tuwa. Mestine kula sing entuk sampean. Lho, lah nek gawe anak bote sambat wong tuwa
Yo, lek nemu enak-enakan ra eling wong tuwa. Walah. Sing kapen iki sapa? Sampean mlebu ing taman Pangenggaring Putri Jiwat Purbarna Purbawati. Lho kula mboten samajang. Kula pangreka, kula pangreka. Kudune aku bisa mboyong putri. Mergo aku sebedah ya bisa bondone raja. Nanging kabeh mau ora kesempatan. Purbarna Purbawati ora gelem dadi karo aku Malakapara. Los aku taman. Purbarna minggat. Iya. Purbawati geger. Iya mel minggat. Oh, boten usah dipenggalih. Untuk ora iso pikir iki Wong wedok niku akeh. Ora mek Purbarna Purbawati. Sing wigati niku penjangka sampean biyen. Monggo dipikir jare sampean biyen pengen dadi ratu. Tandhes bedah. Gendera Sekti sedo. Negara kumlan ora enek sing ngeratoni. Lho. bener. Yen tak gagas iki bener kuwi. Nggih. Yen perkara wanita iki gampang. Yen mengkone aku yen palu. Dadalah. Komplane gambar Maisondanu ana ing kraton Tandhes. Nggih. Kang pantes sedeng ratu ora liya meneh mung aku cacap. Musuh kuwi. Kowe dadi pangsesen. Nggih. Dino iki aku meneng ratu kanthi jejuluk Prabu Anyut Kurawangsa. Prabu Anom Kurawangsa. Ratune bagus, gagah, piceksa. Ning ngono. Jenengan dadi ratu niku kudu enek patihe. Mesti ngono. Ora enek patihe jombang. Oh, Sio. ah. Ono ratu, Ono ono pati, wakile ratu. Loh. Aku ora bakal lali marang lalabuanmu. Dino iki kowe tak angkat dadi patih ana ing kraton Tandhes. Matur nuwun, matur nuwun. Kanggo pendadaran Nggih, patih anyar-anyar. ngoten. Yo ora kabeh kawula ana ing kraton Tandhes. Yen ratu ana ing kraton Tandhes ki anyar, mutu gagah piceksa. Kurawangsa. Pamit nyandang pangestu. Putraku Handaka lagi wae ngadeg. Sawetara ibune mendel luwih dhisik. Oh, ngaten iki Rama. Meneng sik. Aku bakal dangu marang. Nggih, putrane Rama, bocah bagus Handaka. Nggih, Handaka. Dawuh katimbalan kula Kanjeng. Basuki sowanira. Pangestu panjenengan Kanjeng. Sowan kula wonten ngersa panjenengan kalih sambi kala namung sungkem kula kunjuk Kanjeng. Rasane ning dodo adem. Pindho kejuglukan Gunung Sari. Keblabaran Samudra Madu. Nampa sungkeming putra. Wong wae pangestune Rama mara gage tampanono. Sangat anggen kula pundi pidatosaken jimat. Lungguh sing prayoga. Ngestaken dawuh. Ibune Si dawuh Ramani. Handaka putramu lampun lagi wae ngadep mongko anggone ngati sarira anggone ngati busana katon besus kaya ngene coba disawangku putramu dasare bagus tanpa cacat gagah pideksa kulite kuning pindho emas sinangling dalam kepatihan padang jinglang kondo Wanyawan krono prabawane Handaka bocah yakus anak lanang yo Handaka Sampun anggenipun lalembono kalian Handaka Ramani. wis Nuwun sewu Di Ramani. piye
panjenengan menika tiyang sepuh. Nanging sing urung iso dadi bapak. Lho. Kuwi dirungokake kok ora kepenak. Coba le matur diambali Bu. Mau piye anggone matur piye? Panjenengan menika tiyang sepuh. Nanging sing urung iso dadi bapak. Lah iki apa? Tembung kok tiyang sepuh nanging ora iso dadi bapak. Lho iki wertine piye? Torto buktine apa Bu? Buktine Ramani. Panjenengan menika tiyang sepuh sing boten adil. Panjenengan menika tiyang sepuh sing bang cinje bang kandhang. Monggo putra panjenengan menika kalih lho Ramani. Ya. Setunggal gomo ingkang angka kalih handoko. Nanging kenging napa panjenengan menika beda kasih. Menawi handoko tansah panjenengan ujo, panjenengan ngarep panjenengan arenggono, panjenengan sanjung-sanjung. Menawi legowo saben dintenipun tansah panjenengan kasih. Panjenengan siksa. Monggo menika sami-sami sepati. Yakin kulit panjenengan piyambak Ramani. Menapa kantos wonten menikapun satya sekawan. Mesti kaya ngene. Saben ibune matur sambung kahanane legowo. Mesti ibune nangis. Nangis. Bu. Tanpa guna ditangisi. Nglemporo kaya nguyai segara. Wis kok. Ibarat anggone nangis. Prasasap luwe nganti asap. Ora meneng anggone nangis. Legowo iki yo pangkat kaya ngono. Mula ora perlu tangisi. Aku ora seneng. Jatuh kepenak kok. Bar iki karo nangis. Cukup. Sing perlu digatake. Wis sing bagus yo, Handoko. Dadi lerete ngapur, dakwa jejering bapak nanging ora iso dadi wong tuwa, mergo nganggep menawa panjenenganku kuwi bapak sing ora adil. Putra loro, Legowo karo Handoko. Nanging aku diring wong tuwa beda kasih. Ngono Bu. Pancen ora tak selaki. Bener. Upama kaya ngono ana benere. Kok saged ngendikan Ya ngono kok nyuwun pirsa. Padha-padha putra. Handoko karo Legowo. Kuwi beda Bu, beda. Bedane bumi antarane langit. Sing siji bagus kaya ngene. Lho Legowo lho. Sing mbok tangisi saben dina. Legowo ki bocah wis elek. Cacat sarane awak. Coba. Papeh sing kadhen keringan ana ing Danomula. Lho ndarbeni putra kok wujute kaya Legowo. Bocah elek. Aku isin, Bu, aku isin. kok sami-sami titis panjenengan Ramani. Wis cukup. Mula aku gawe tatanan anyar balik Patihan. Wiwit saiki Legowo ora kena melu kumpul keluarga jago ngene iki ora entuk jagani mergo bocah penyakitan kok nek nganti penyakite nular ning Handoko gak ngono dadi elek kabeh. Legowo ben manggon ning jero kandang. Kandang mengko ben awur bebek ning jero kandang. Makem ning jero kandang, ngombe ning jero kandang, bubuk yo ben ning jero kandang. Ben ora metu-metu. Legowo. Ini Handoko, lho mele Injih Kanjeng Rama. mergo kowe putrane Rama.
sing tak sanjung-sanjung, tak junjung-junjung. Kowe besok bakal tak calonke dadi patih. Kula panjenengan calonaken patih kok. Gumanti marang apa? Ya, Nek kerjane batis ngaten sedika dawuh. sadurunge kowe bakal tak jak ning daun mulan. Karsane Sang Prabu nyawang karo kowe mung kesengsem. Sauranan besok bakal dikekno patih. Tak jak klencer ning kutha idep-idep seneng-seneng. Lho, Klencer om. iya no. Menengaken Kanjeng Rama. Kepareng kula nyuwun pamit badhe murugi kaliyan Kang Mas Rego. Handoko, balik, Handoko balik. Kan sanipun derek. Menang. Arep ning ndi? Badhe murugi kaliyan Kang Mas Legowo Kanjeng. Legowo arep jarene. Terus Kersanipun derek klencer om. Lho. Legowo ben ning omah. Sing klencer kuwi sing apik-apik, sing elek dening jero kandang. Malah aja diomongin awak dhewe klencer. Boten Kanjeng. Legowo ben dolanan karo kancane, karo bebek ning jero kandang. Aja gawe putrane. Romo tak toto-toto dhisik, rampung toto-toto, awak seger, budal ning kutha, klencer seneng-seneng ya le yo. Ndani selo. Ini nggih Handoko. Kanjeng. Ibu nyuwun yo nggih. Senajan to ora mampu iki kaya ngono, masih aku tukang dagang Legowo niku kowe aja. Mergo ora ketan piye wae Legowo tetep sedulur kula. Sinaosa kahananipun Kang Mas Rego kados ngaten. Nanging kula tansah tresna kaliyan Kang Mas Rego. Kaya ngono. Yen kancen. Kang Mas Legowo. Saka pundi wae iki Pak Legowo niku ngasih kanggo lho, Ger. Alek nang iku. Sampeyan merek apa to, Kang? Alek klencer Bu. Jadi Legowo iki mau krungu to yen Rama ibu lan kandhangmu Handoko ki arep enter ing kraton Daunmulan. Legowo tunggu alek klencer. Apa kepengin derek ngono apa piye, Ger? Delek aku. Oh, ya wis ra apa yen pati. Mestine sampeyan bakal diganti Kang. Sampeyan uga putrane Rama lan Ibu. Sampeyan bakal diganti oleh kraton Daunmulan. Legowo Kene lho Legowo, yen kepengin derek, yen nyandang aku koyo ngene ra yo ora patut. Cuma kali iki sandangan sing apik yo ben yo cek men ora istri-istri nang kraton Daunmulan niku. Monggo cukup. Ora Rama ora bakal kok yen kok sing tak. Kang Mas Legowo. Pentas mawon kula punjulke sadang busana kang Kanjeng Rama. Menika tasih ingkang kagem sampeyan mawon Kang Mas. Jek mboten napa-napa to. Monggo Kok mape kelip-kelip ono. busanane kelip-kelip. Ya Rama salam, Ger. Hati-hati yo, Dik. Lagi pada lebet disasar dedek mau. Niki wau disosok bebek. Mas, Kang Mas. Aja tarik. Aja tarik. Ngeten lho Mas. Aja loro tenan kok. Aja tarik aku. Alon-alon bae Handoko. Ini kene nggih. Gawa meneh. Oh, ngono iya wis mengko Rama dawuh apa wae manut. Jajal maku Rama nggih kasaware saka mburi. Sampeyan mriko, Kang. Manut apa ora putraku. Kang Mas Legowo katon bagus. Nggih, Mriki. Lagi bagus to kan. Nen Handoko. Ini kene nggih. Kanggo gombal anyar mengko kelencet daun mulan. Handoko. Ibune. Nggih Kanjeng Rama. Handoko. Nggih Kanjeng Rama nggih. Ayo. Nggih, monggo Ramane. Toto gedang budal klencer. Nggih Kanjeng Rama. Wis. Bu, Nggih, lek kula Ramane. mumpung ijih. Ana wektu sing longgar. Ayo.
legowo ora roh. Ayo ndang lunga kanjeng. Oh, ngaten. Budal ning kutha. Tak ujo sak seneng tak turuti. Ayo. Monggo ramane kesari. Bosekku. Sing pripun sampeyan Kok ambune ora enak iki apa, Bu? Mau ora ana gondo kaya ngene. Tak tinggal mlebu bareng aku balik kok ana gondo ora enak, gondo bacin. Wonten ing dalem kepatihan niku mboten wonten gondo napa. Wong gedhe ambune ora enak kaya ngene. Iki batang tikus apa apa iki? Boten Kanjeng Rama boten wonten. Mambu apa ora? Boten. Gondo ora enak ora? Boten. Wah, irunge ora beres. Sing ora enak iki apa nek ora batang apa, Bu? Napa to? Tekan. Kok malah pripun? Ora. Lah nggih. Ning iki lho cetha iki ora enak. Ora enak ambune lulu sono Mas. Ora enak sono. Cek tak golek aneh batange. Handoko. Nggih Rama. Ngalih kono. Boten mriki mawon. Kok ning kene ae kono ora yo lega. Ngalih kono. Tak golek batang sik. Dalem kepatihan kok omah ambune ora enak kaya ngene. Gandul ya tak siku tak golekane batange. Ambune ora enak kaya ngene. Lho. Tenan to. Ireng ning pojokan. Gedene padha wedhus. Rumangsa batang apa? Tak dudul jebule urip. Urip Rama. Iku mang kewan apa? Lajeng Ambune ora enak. Mlayu metu rene. boten wonten. Weruh ora? Boten ramane. Kowe weruh ora ndok. Boten Rama. Saestu boten wonten. Ora ana tenan. Tenan. Ya wis nek ora ana. Jajal ibune karo Andoko. Ngalih rono. Monggo Kanjeng Ibu. Ngalih rono. Manut romo wae sing Ya wong mau lagi. Nggih boten wonten. Ya ora ana kok ya. nggih. Ora ana. Andoko balik rene. Monggo Kanjeng Ibu. Ayo nggih. Dewe, Andoko dewe. Tak gede kok dewe ora wani. Ayo, Andoko dewe rene. Kok wong tuwa kok arep dadi aku sih. Ngono. Bu, Nggih, kula ramane. ibune mlampah, Bro. Oh, mriku. Mlampahipun alon-alon mawon nggih. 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 Jinjir ramane. Ayo, Bu, ayo. Motif berapa kan jenengan iku? Keteka jebule iki batange sing ambune ora enak. Rene. Layak ambune kok ora enak. Jebul iki mau kowe. Dodok. Lungguh. Mundur. Ora ditulungi. Legowo. Rama dawuh kok karo kowe. Kowe iki panggonanmu ning kandang. Kancamu bebek. Lho kowe kok metu kok kandang keluyuran sing perintah sapa? Sing perintah sapa? Yen Rama dawuh iki dirungokno digantekno. Kowe iki wis elek, ijen ndablek, Menang. Lho. Ya omongi kok dolanan karepe dhewe. Dolanan apa? Iku dolanan apa? Lho, ngene iki apa? Anake Patih, putrane Patih kok dolanane kaya ngene sini-sini. Ki apa iki? Kebot apa? Gabang bayi. Gorok kok kanthi kerayut ngono. Dilubang laler. Iki kok ngebuti laler. Ngene iki. Ampun, Kak.
Carane ngono kuwi. Ngene iki lho. Kowe nek ketularan goroke, ndoko. Panguripan kok kaya kuwi. Rama kaya ngene, ibu kaya ngene, dulure ya kaya ngono. Lho kowe kok aku kaya ngene. Cepat ning privat nyawang kowe. Meneng ora? Meneng ora? Kowe aku sandangan akawe. Boleh mengondi? Oleh mengondi? Ayo. Kowe iki piye? Romo mundur sandangan iki. Iki kanggo kowe. Kok malah elek. Piye? Saged Kang Mas Rego. Ora pantes. Rupa elek kanggo sandangan apik ora pantes. Dilukari. Didadak dilukari. Didadak. Gelis! Rupa ora pokro kok agon-agon apik. Ngene iki lho. Mambu borokmu. Ngene iki engko apa dinggo anjoko ora nular-nulari. Ora nular-nulari penyakitmu. Ben piye? Kowe nganggo sandangan apik ben gene. Terus malih bagus ngono. Dinggo nono sandangan apik, kowe iki yo panggah elek. Ngono ora? Iki tak obongi sik. Tak bakare mumbak nganggo penyakit. Yang balik ning jero kandang. Kowe yang balik ning jero kandang awal bebek kok ora balik titenono kowe. Tanya beneran itu Pak. Napa sampean ngelih to Kang Mas? Isu mau sampean sampun diparingi maem lho. Tadi bisa tak jebuke, sedokisin. Mangan piye kalah cepet karo bebek kok. Alah kalah cepet kalih bebek. Iya, Gowo. Mangan dhewe kok pengen dulang ibu nggih. Pulang Didulang ya wis ra apa-apa. kalau cepet aku. Ngono. Alon mawon. Gue pramamu ki ra ono kok nggih. Sampean enggak mawon. Gowo ngene to. Yang dibacut. Kanjeng Rama wonten pungkuran. Sampean ngelih tenan. Mesane kadangku yo nggih. Pungkur enggak mawon. Sepecake. Ora ono kok nggih. Di Oh! Larang! Ibune rene. Ibune rene. Wis bener. Wis bener, Bu. Ngene iki wis bener kok. Mulang anak kok kaya ngene. Bocah dialem, makan didulang. Terus dadine bocah aleman, ugal-ugalan. Ngono apa piye? Tuwa ora toto. Arep ndi? Ada pipis kok. Ora pipis, dimbet. Linggo sik. Linggo dhisik. Mangan jaluk didulang sandakane koyo
dadi apa magang ini. So, mangap. Mangap. Loh, ini kira kurang ajar. Kurang ajar. Arep dadi apa kowe? Ngene iki wis bener ngene. Upama Arman iki sing cilik sing bagus pantes. Sing elek kok malah dimanja. Lihat dalah. Yo. Pakanane kok akeh. Janji baleni aja takon bisa. Madhep iki. Lho kok ijeh ae. Untune arang-arang. Seganen delik ning cepitan untu. Mas. Bilo. Wes. Dun. Dun. Lho. Weteng luwe. Kepengen maem. Tenan. Ayo, ini nak maem. Gedang maem, gedang wet. No. Mana mana ni? No. Ayo di maem. Hei. Dun. Dun. Ayo di maem. Carane maem orang ngono. Ben cepet le maem. Niru bebek kalau cepet le mangan. Cek boy iki sosor kaya bebek ngono. Ugal-ugalan, arep ugal-ugalan. Arep kurang ajar. Bareng tau rum. Ora bareng. Elek pakane ceko. Elek ora sampean ceko. Anjir tulung sapa kowe? Ayo tenono. Ya jike eleman, ora kiak rongkongen kowe. Ora wis gaji. Loro ati. Ajane. Jahat. Tulungi. Ojo gatekno wong wedok-wedok ojo. Iku jahat. Apakah dia? Romo sayang kowe. Ngene. Aduh. Hati aku dicungkalno aku. Di bodae di Legawa iki. Aku ngene, Pak. Sing ngakon jungkalno aku sapa? Ndi wonge? Apa? Ndi? Kode makanan, Pak. Kowe? Jahat. Kurang ajar. Rene. Ampun kapluk. Ya wis gak kekepruki. Ora.
aku dilokno wong darane aku bapak jahat, bapak nakal ya. Karo putrane kok dikepluki. Ora, aku sayang kowe kok. Aku sayang karo Legowo. Derek kancen. Itu Pak. Derek. Nggih. Tenan. Lah wis adus ta urung? Jalan Pak. Urung adus. Adus dhisik, bar adus, awak resik lagi lunga klancer. Adus sik ya. Ndane ngene adus sik. Katane diparepeni. Sampai banget kanthi lencer Durung muka ya tekan daun mulat manut tamu wae ya nggih. Ayo adus, adus. Legowo adus. Arep klancer, arep klancer. Kandha kok? Nggih Rama. Kojine gorene iki lho. Kakak Legowo arep Pakku. Ini Legowo. Kula Pak. Ini adus. Ya. Adus jajan ya ya. Lah siwure lho pundi lho. Siwure pundi? Itu Nggih. diwul. Nggih Rama. Alah kesuwen. Adus harus timbul barang. Dianggap yang sapi dan Amis Pak. Amis, seger pora, seger pora, seger pora. Wes, aku atimu. Ngono. Wiwit dina iki kowe ora tak gaku anak. Nggih Pak. Ora aku anak. Aku ora gawe putra sing rupane elek kaya kowe. Jalan mangan apa Pak? Kowe ora kena makan, ora kena manggon ing dalem kepatihan. Wiwit dina iki Legowo lunga. Ingat, kowe lunga pedalungane. Ingat ora ingat ora. Ben, itu tombak jadi datang di tengah segoro raja gagas. Bocah elek wis lunga, sing ana kari sing bagus. Ayo seneng-seneng klencer ning kutha, nyenengno putramu sing bagus dhewe. Ayo, Bu. Sultan
tarik. Aku iki mau arep mitulungi kelawan kowe. Arep tulungan. Arep nguculi tali sing jeruk nang gunung kuwi. Lah taline mbok tarik aku ya dijerep tenan. Gosek. Jenengmu ki sapa? Aku Legowo. Legowo. Kok nganti kowe arep mati gantung? Iki mesti ana perkarane. Allah. Lah jeneng perkarane ki opo? Perkarane aku ditunggang minggat bapak. Bapak isin duweni anak aku. Dupe rupaku cacat dari roko. Bapak isin dur bapak nunggang aku minggat. Bapakmu kok nganti mencolok. Nyiksa kelawan kowe, saengga nganti nundung minggat kelawan kowe. Aku ndak tahu. Jenenge wong tuamu ki sapa? Jenenge nang tuaku lanang. Jenenge bapakku iku Kater Dunosano. Gus. Yo juwaton ucap. Loh, iya itu bapakku. Sak ngertiku putrane Paman Patih Gunasanto iki mung sawiji Raden Handaka. Raden Handaka kuwi adikku. Kebenaran bejo ngene rumane bagus. Bangun omah ngarep disuguhi panganan enak. Aku tiba sobek. Tiba digawekno panggonan kandang bebek. Bangun sambangan banget. Legowo. Iki mau bejo kowe bisa ketemu kelawan aku. Aku awet hubungan kelawan kowe. Lah sampeyan iku sapa, Mas? Aku Pangeran Hadiwarna. Calon ratu ana ing Dawana Mulan. Apik iya, Mas. Ngerti kahananmu sing kaya ngene rumangsa kaduduk jroning atiku. Mula wiwit dina iki Legowo tak angkat minangka dadi mitraku. Aku ora gojek. Gak isin dulur aku. Ngopo aku kudu isin? Aku cacat. Aku cacat dadi ora ana berama. Ora. Aku ora bakal isin. Najan to kahanane Legowo iki bocah sing cacat. Nanging Legowo iki ora bedane karo aku padha-padha titahing Gusti. Lho, jeneng urip ana ing jagat sraungan apa alane lamun to bantu binantu marang sesama. Apik dulurmu Mula kersa kuwi Legowo dene kowe saiki wis dadi dulurku. Tumindake wong tuamu sing kaya ngono, sing saben dina miloro nyiksa kelawan kowe, ayo bareng dina iki tak jak swanarsa dalem Kanjeng Rama, mengko nyuwun pengadilan bab perkara tumindake wong tuamu. aku gak iso ngomong. Mengko aku sing ngomong. Iya Ya saya kono ayo. Namung kepareng caos sungkem kinarya bekti. Ingsun tampa bali pangestu ingsun sira tampa sangeteng pamugi-mugi dados jimat. Penakno nggone lenggah sendika Nyai Patih. Si paring dawuh Becik sowane Nyai Patih. pikantuk pangestu panjenengan sinuwun anggen kula suwan boten wonten alangan setunggal menapa namung kula ngaturaken sembah dikunjur. Ingsun tampa tiba ing sepadha-padha. Semanten ugi kula sinuwun ngaturaken sebah pangabekti kula ugi kunjuk. Yo. Gawe suka gembiraning penggaling ingsun. Ingsun tampa bali pangestu ingsun sira tampa. Sangat anggen kula mugi dadosaken jimat. Gunasanto paring dawuh sapa iki? Menika sinuwun. Iya, menika putra kula Handaka. Raden Handaka piye kae? Leres. Pas. Ya. Yen
Handaka putrane Patih Gunasanta. Ngaten iki. Bagus tanpa cacat. Nganti ingsun gersake sowanmu. Wong ingsun bakal ngrembug. Bakal nggan ana ing negara Dawa Mulan. Ingsun iki wis sepuh. Niat bakal ngenomake praja. Ingsun lereh saka Dampar Maisa Bandung jumenengake Pangeran Hadiwarna minangka ratu ana ing negara Dawa Mulan. Sliramu condong apa ora Gunasanta? Duh sinuwun jejering warangka namun jurung karsa nanggalem arsa Raden Prabon lan jumenengaken anak Angger Hadiwarna minangka Nalendra Muda Nara Dita ing Dawana Mulat. Ya condong sanget sampun netepi dumateng Sara Silah ingkang sampun pancet kaya ngono. Manawi mangke anak Angger Hadiwarna sampun jumeneng Nalendra menawi wonten separingipun kula ugi badhe lereh saking Dampar Kepatihan. Yen Hadiwarna jumeneng ratu ing negara Dawa Mulan, sliramu bakal lereh saka palenggan patih. Kula sampun sepuh sing jur kemarangani utawa dadi patihe putrane Sun Hadiwarna sapa? Menawi wonten lilah dalem putra kula Handaka Sinuwun. Sliramu nyalonke Raden Handaka minangka dadi pepatih negara Dawa Mulan. Nggih, pas ngaten nggih. Nalendrane muda taruna patihe uga sing muda. Nggih. Malah saya mimbu iku sarane negara Dawa Mulan. Menika leres. Sawetara penak napa menika dawuh. Yer Pangeran Hadiwarna wonten dawuh tinimbalan. Sadurunge sira lenggah minangka ratu ning negara Dawa Mulan. Rama wis nate dawuh marang sliramu supaya gelem awor momor lan cedhak para kawula ing Dawa Mulan ben saya raket Nalendra lan kawula. Piye Hadiwarna? Menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama sampun kula tindakaken. Kula sampun pawor lan awor dhateng kawula wonten ing kraton Dawa Mulan. Kapara kangge netepi syarat anggen kula jumeneng nata wonten ing kraton Dawa Mulan. Ing wekdal sapangke kula sampun manggihaken kaneman ingkang kula angkat minangka dados pemitran kula. Dadi sliramu wis manggihake ngono man. Kok lengko dadi sedulurmu. Leres ngaten. Malah luwih prayoga Hadiwarna. Yo kene ora kanthi munggah ing pendhapa Dawa Mulan. Nadung duka ing kathah menawi dereng pikantuk lilah dalem Kanjeng Rama kula dereng wantun nyuwanaken kaneman kala wau jalaran kaneman ingkang kula angkat minangka dados mitra kula. Menika satunggalipun kaneman ingkang cacat sak randhuting badan. Nom-noman seka rempuh dadi sedulurmu. Pucahe cacat. Jarandune ragane cacat. Leres ngaten. Saya welas Rama marang nom-noman sing kok lengkuh dadi sedulur. Nalika kula manggihaken kaneman kula wau piyambakipun badhe mati lalu kanthi cara gantung. Dasare Sinaren kula miteran cetha aturipun jalaran kaneman kula wau saben dinten dipun siksa kalih tiyang sepuhipun. Lho, jeneng wong tuwa karo anake dhewe. Mangan sak mangan wae kudu rebutan kalih bebek. Tilem sak tilem kemawon wonten ing kandang bebek. nom-noman sing kok lengkuh dadi sedulurmu disiksa karo wong tuane. Ngaten injih. Tidak sia karo wong tuane. Leres. Manggon sak manggon ning kandang bebek. Wonten kandang bebek. Mangan sak mangan rebutan karo bebek. Ngaten injih Rama. Kok kebangetan temen wong tua. Yo wis ngene. Rama jelak notol penggalihe. Ngaten. Sowanke ing pendhapa Dawa Mulan. Sendika dawuh Iya.
menika ingkang manggil sisih tengen kula. Nggih, menika lho. Bener kowe didakku minangka dadi sedulure putraning Sun Pangeran Hadiwarna. Kowe gelem turun. Yen kowe gelem lenggahku kene cedhak marang Sun. Ayo kene, Romo sing sakit. Alon-alon. Yo lungguh alon-alon. Guno Santo. Patih Guno Santo. Dawuh singgo Lungguhmu kuwi bener. lho wale. Iki ing pisuanan. Kok lek ngurung jagong ning warung kok piye? Yen kowe gelem didakku minangka dadi sedulure putraning Sun Pangeran Hadiwarna. Terus jenengmu sapa? Kula Legowo. Legowo. Nggih. Yen sliramu wis didakku sedulure putraning Sun Pangeran Hadiwarna, ben saya mantep. Kowe tak pundhut dadi putra angkat ingsun. Ana apa? Yun, ana apa? Boten nenten apa-apa. Adik ini. Alah yo. Mantep. Lungguh. Nggih, Lungguh. Legowo. Kowe dadi putrane ratu ing negara Danukuran. Putrane ratu kuwi kudu jujur, ora ndogoro lan ngapusi. Jalaran minangka kanggo contoh. Contone nom-noman ing negara Danukuran. Jujur. Yen yo matur yo, yen ora matur ora. Coba ingsun mundhut pirsa. Kowe iki sih duwe wong tuwa wadon apa ora? Wong tuwa wadon tesih gadah. Sing duwe Tesih gadah. isih urip apa wis mati? Tesih urip. Lah kowe di bapak apa ora? Bapak pun mati. Dadi wong tuamu wadon isih urip, bapakku wis mati. Mati disamber jedek. alah. Santo, Dawuh singgo ana apa gledak? enten gledek kula kaget. Dadi wong tuamu wadon isih urip, bapakmu mati. Mati disamber jedek. Apa sekabeng aturmu kena ingsun percaya yen bapakmu bener-bener mati disamber jedek. Ayo jujur. Jujur nggih. Bapak kula niku ijeh urip. Dadi bapakmu isih urip, Nggih. ora mati. Boten. Yen bapakmu isih urip, terus sapa jenenge? Jenenge bapak kula kepelan. Kepelan. Jenenge bapakmu kuwi. Kepelan. Jenenge bapakmu kuwi sapa? Kepel. Guno Santo. Guno Santo. Kowe iki main apa? Lepal. Ora ana jenenge wong kok kepelan iki ra. Upama naya ya naya, sita ya sita. Genahe bapakku kuwi jenenge sapa? Jenenge bapak kula modot. Jenenge bapakku. Modot. Jenenge bapakku kuwi sapa? Modot. Guno Santo. Guno Santo. Dawuh nyuwun. Ya ini kok bodot-bodot iki. Meneng. Matur jujur. Cilik ana wani nyenggol kowe gedhe nganti miloro kowe. Ingsun bakal ngayomi karo kowe. Nggih. Iya. Jenenge bapak kula niku Patih Guno Santo. Apa wonge? Kowe kuwi
matur sinuwun. Bener sing diaturake Legawa, yen Legawa iki putramu. Ampun pitados dumateng aturipun bocah elek Legawa sing. Yo kene ora. Cetha ambyak awur-awur. Badhe ngrusak kalih jeneng kula. Ngaku-ngaku putrane Patih Gunasanto. Jalaran pados pengayoman. Bocah elek ngoten niku dadi pepoyokane kanca kancane. Menawi piyambakipun ngaku putrane Patih Gunasanto, bocah sing ajeng moyoki ajeng ngino boten wani. Jalaran wedi kalih kula. Lha niku lha kalih akeh. Boten ngomong niku. Legawa niku sembrono. Wani ngaku putrane Patih Gunasanto kepengin kondang. Elek kepengin kondang. Jalaran Patih Gunasanto pangkate dhuwur, bandane kathah. Ben kondang. Sinuwun. Sineksenan bumi langit kula boten anggadhahi putra nami Legawa. Dadi ora Prabu. Nyai Patih. Dijawab Kanjeng. Adaane priyayi putri kuwi jujur. Eleka kaya apa yen bener-bener putrane ora bakal susila. Legawa iki putrane Nyai Patih. Boten saestu, sumpah boten. Gunasanto, dawuh, sing ingsun dangu iki dudu suliramu nanging Nyai Patih. Kula wakili kaya nyang dogol wakili. Meneng. Nggih. Legawa iki putrane Nyai. Kanjeng. Gunasanto. Usak ae kula. Nyai Patih. Kanjeng. Aduh. Sakit. Legawa menika. Jawab. Legawa menika. Boten putraku. Ora putrane Nyai Patih. Garwaku dina iki pinter sekali. Aku kok gumun kok pintere ngene, Bu. Gunasanto. Jawab. Kuwi daplok kan disin. Ngambungi bojone sawang wong akeh sengak sing omahe. Legawa. Pinter adol welas. Pinter golek pawadan lan alasan. Bener sing diaturake Patih Gunasanto, yen kowe ngaku putrane Patih ben ora ana bocah sing wani nyecenges utawa ngina karo kowe. Tur kowe golek pengayoman ngerti yen Gunasanto iki bandane akeh. Gelo, kowe iso ngrengkuh putra angkat marangku. Wiwit kalam gani kita jabel nggo putra angkat kowe. Lan pendopo Danomula rano bumi sacengang kanggo kowe minggat saka pendopo Danomula. Bocah. Ya Allah Gusti, bledeke dong. Yakin? Sembrono. Ya. Ora kembar kaya ngedak. Ora potra. Mas iki uripe kula pripun demaraku dhewe ngene. Tutumbo kanthi legane ati. Bu kula iki cukup. Hadi Warno. Ora usah dibelasi. Warno. Kowe ngrenggo sedulur wae kok kaya Legawa. Bocah cacat ora duwe tata babar pisan. Ini yo
Pangapunten ingkang kathah. Monggo menawi Kanjeng Rama nglepataken dhateng kula. Yo gini ora. Nanging kula saged mestani kirang permati anggenipun Kanjeng Rama menika naliti dhateng perkawis menika. Dasarmu Dasaripun cetha. Legawa menika bocah ingkang lugu. Yen abang dipun aturaken abang, menawi ijo dipun aturaken ijo. Ningking menapa? Kanjeng Rama boten saged ngadili perkawis menika mongko. Kanjeng Rama nate paring dawuh dhateng kula, nggih, putraku Adiwarna. Lamun besok jeneng sira wis tak pinisuda minangka ratu ana ing kraton Danumulat. Bisa nulat lawan pun Rama. Dadi ratu kengber budi Bawalaksana madhep ana satreng adil. Menapa ngaten menika? apa Rama kurang adil? Keng menapa? Kirang menggaipun kula. Jalaran Rama nglepataken tiyang ingkang leres lan ngayomi dhateng tiyang ingkang anggadhi kalepatan. Kula saking menika kedadosan wonten ing Pendhapi Agung Kraton Danumulat saged kangge parsian lawan menggaipun kula. Menawi Kanjeng Rama salah satunggalipun ratu ingkang kirang wicaksana. Mila kula nemtokaken Adiwarna boten sagah kajumengaken ratu wonten ing Danumulat. Piye? Kaget aku. Paman kula santen. Mesem gemuyu sampean. Merga ning jagat niki mboten wonten tiyang ingkang bejo kejawi namung panjenengan Paman Gunasanto. Pun cetha nek sampean iki luput ning mboten nampi pidana kapara dibelani kelawan ratu, diayomi kelawan ratu wonten ing Danumulat. Kok seton temen panjenengan menika gelem gawe ora gelem ngakoni. Napa karana legawa bocah sing cacat? Nggih. Napa karana panjenengan ngagul-ngagulke duwe pangkat lan derajat? Mboten napa-napa. Niki perkarane sampean. Ana kepenak nggih sampean sinakoni, ana rekoso nggih sampean sinakoni. Muga-muga mawon dongane bocah cacat kaya legawa niki saged numusi benjang sampean matine disamber mledek. Boten wonten ginanipun. Menawi panjenengan menika netesaken waspa nanging tulibaning waspa wonten ing Bantala badhe ndadosaken lemah ingkang sanget. Jalaran tata gelar lair lan batin panjenengan menika beda. Batin sampean gelem ngakoni nek legawa niku putra panjenengan. Nanging lair panjenengan boten wani merga kalindih ing panguwasa. Sangang sasi 10 dina yen sampean bobot, yen sampean ngandhut legawa, yen perang sabril totoane nyawa, lho nek sampean lena, sampean iki ajeng cilaka. Nek dene menapa panjenengan? Isine mung mendel. Iki panucite batin anak lan wong tuwa wadon. Niki bebasan boten saged dipun pisahaken. Nanging wis mantep panjenengan boten kurang lakoni nek legawa menika putra panjenengan. Boten napa-napa. Paman Gunasanto lan panjenengan iki. Mang eling-eling tembunge kula. Nek ana anak kok wani karo wong tuwa niki dosa. Iso diarani anak sing duraka. Ning ana dosa sing luwih gedhe. Nek ana wong tuwa ora gelem ngakoni anak, besok bakal cilaka. Sakmenika Adiwarna kados ngaten. Wani dhumateng panjenengan, rumiyin boten kados ngaten lho. Gara-gara kumpul kali legawa dadi nakal.
legowo lan hati Pak rusak legowo rusak rata-rata kula nyuwun gesang sinuwun kula nyuwun gesang ingsun ora bakal merjaya marang Wirang yen legowo ora bali kene matur ide kabeh tampan ono jawab panjenengan kados ingsun mundhut patine legowo sandika kompak sinuwun ngarani kowe ape apa elek elek sinuwun upama legowo elek ki rupane awake nek pikirane apik atine becik bareng kowe elek rupamu wis elek pikirane elek atine bosok lu kan sukesmu dhewe kok mentolo mangan sak mangan bobor bebek manggon sak manggon ing kandang bebek ki titesmu ki anakku upama kawula sing cacat kaya legowo mendah neo nggonmu gething kepusungit kuwi pate nek ra bisa kanggo contoh wiwit kalunggane iki tak pecat kalunggamu pate lho satu minggat karo anakku
nimbali abdi. Pareng. Iya.